Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Sinta Rahma Ayu Devia, NPM Sedoso. Kula saking prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampunipun Dr. Gali Estiningsih Magister Pendidikan. Kula wonten mriki badhe nyekar tembang macapat, pocung, laras slendra patet manyura. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun nem molu cici ciro nem molu ciro nem luroji ciro cilu ruji roji nem lulu molu rorong cinem lunem mo luro. Cakepanipun ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegen